of the distance. Oh, you know the this. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu sugeng dumadi, sugeng pepanggihan, kados pundi pawartosipun. Mugi-mugi sami-sami wilujeng nggih. Keparenga wonten kalodhangan wekdal menika kula Wulan Nur Aida kalihan Cila Yuliananda Putri saking kelas 8I SMP Negeri Sekawan Tulungagung. Badhe wawancara kanthi tema Wira Usahawan. Lan topikipun inggih menika ayam geprek sai ing Desa Botoran, Kecamatan Tulungagung, Kabupaten Tulungagung, Jawa Timur. Meniki arah-arahan dateng teng sajian ayam geprek sai sing peralamatan teng Desa Botoran, Kecamatan Tulungagung, Kabupaten Tulungagung, Provinsi Jawa Timur. Dari Tugu Desa Pangurjo ke utara sebelah utara SMP Negeri Sekawan Tulungagung. Oke para kanca-kanca, niki kula sampun dugi dhateng ayam geprek sai. Meniki wonten fasilitas wastafel kanggo basuh tangan lan pangaring tangan. Panggon teng mriki resik lan higienis. Lan panggon teng mriki nyaman lan esis amargi wonten kipas angin lan wonten internet gratis lho kanca-kanca. Niki contoh fasilitas pertama yaiku basuhan tangan lan pengering tangan. Fasilitas keloro yaiku wonten musola lan toilet. Guess you wonder where I've been. I searched to find the love within. I came back to let you know. Meniki fasilitas tempat wudhu teng ayam geprek sai. Lan wonten fasilitas toilet teng ayam geprek sai. Teng mriki nggih wonten lho fasilitas kanggo beribadah kanggo umat beragama muslim. I guess you wonder where I've been. I searched to Niki penampakan dapur teng ayam geprek sai, resik lan higienis lho. to let you know. Got a thing for you, and I can't let go. Meniki penampakan menu teng ayam geprek sai wonten promo pelajar loh, mek 8.000, murah janan. Wes oleh ayam, sego lan ombe. Lan ono paket Palestina mek 24,5, wes oleh ayam, sego lan ombene jus, murah janan. Lan pegawene kene yo ramah-ramah loh. Kulo lan kanca-kanca arep nge-review panganan sing tuku neng ayam geprek sai, yaiku french fries utawa kentang goreng sing wis include dengan saos lan kentang goreng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita teng mriki badhe nge-review ayam crispy teko ayam geprek sai. Teng mriki kita sediakan paket pelajar. Niki wonten ayam sayap, sego lan ombe. Harga terjangkau mek 8.000. Got a thing for you, and I can't let go.
Niki sampun nge-review ayam crispy teko ayam geprek sai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila kalian berminat bisa pesan di nomor di atas ya. Nyuwun pangapunten saderengipun, Mbak. Kula sampun ngresahi panjenengan. Kula kalihan kanca-kanca badhe wawancara dumateng Mbak Maya. Punapa nami usahanipun, Mbak? Ayam geprek sai. Wonten pundi alamatipun usaha menika, Mbak? Di dekat SMP Negeri 4 Tulungagung. Usaha panjenengan menika saged paring jasa punapa kemawon nggih? Jual ayam geprek. Ka Ada menu-menu yang lainnya juga. Kageng menapa milih usaha dados Saden ayam geprek, Mbak? Karena ya dari atasan. Wiwit kapan Mbak Maya bika usaha menika? Di sini baru 3 bulan. Wonten pundi usaha menika dipun wiwiti? Awal bukanya ya. Ini ada di Jogja. Awal buka ayam geprek saya ada di Jogja. Ini kira-kira cabang ke sekitar 300. Kados pundi babatipun usaha, Mbak? Jadi ini dari PT. Kita ada naungannya ada di PT Ukuah Berkah Semesta. Kados pundi perjalanan utawi ngrembakakanipun usaha menika? Untuk itu mungkin yang lebih tahu dari atasan saya. Sinten mawon ingkang ngrencani usaha menika? Punapa wonten karyawanipun? Pripun? Sinten mawon ingkang ngrencani usaha menika? Punapa wonten karyawanipun? Nggih, jadi di sini ada 2 SPV, 2 SS, 2 staff, 2 trainee. Sak menika usahanipun punapa lancar nggih, Mbak? Alhamdulillah lancar. Pinten-kinten rata-rata penghasilan saben dintenipun, Mbak? 1.500.000 sampai 2.500.000. Para pemirsa, sadurungipun kula pungkasi, kula nyuwun ageng samudra pangku sami. Matur nuwun kagem kawigatosipun. Rahayu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.